Halo, kula Kinanti, putrinipun Bapak kaliyan Ibu ingkang bajel. Ing kawontenan menika, kula namung anggadhahi ibu. Amargi bapak kula sampun tilar donya wiwit kula SMP. Awit menika, ibu ingkang gantos nyambut damel. Ananging, bibar kula lulus saking SMK, alhamdulillah, kula enggal dipunparingi damelan lan saged ngantosi ibu nyambut damel. Kula sakmenika nyambut damel saking enjing dumugi sonten. Kula ugi anggadhahi rayi kalih. Sinta bibar lulus saking SMK kaliyan Arindi ingkang taksih SMA. Bu, aku njaluk sangone 100.000. Dinggo apa ta, Nduk? Ya tinggal sangu to, wis tak persakakan nang ndi iki, Lah dek wingi wis dikeki Mbak Kinan to, duit ibu yang wis entek dinggo blonjo. Ki meng ana aturan 50.000. Ya wis lah, tak ho ya, Bu ya. Ya hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Wis arep mangan ta, Duk? Ini Bu, kula bagi jalan yang ketemu nggih. Kartanipun Ibu tasih pinten Bu? Mau ki sih 50.000 ning dijaluk Arindi nggo sang sekolah. Loh, Arimbi? Heeh. Loh, Arimbi Bu? Kula kalau wingi menika sampun maringi Arimbi 50.000 seminggu lho Bu. Ya mbok menawa nek arep dienggo bayar tugas apa bayar buku ngono. Ya Allah, lah iki kan isih Rebo Bu. Lah kok Arimbi njaluk meneh iki piye kabeh? Ya sampun Ibu. Menjing kula caosi arep malih insyaallah. Ya. Kula pamit dulu Ibu. Iya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Ye. Alah arep nek Nduk, kok wis kadingare wis adus. Iki lho Bu, kula badhe pati-padamelan. Oh lah, golekne ngendi? Kula wingi kula wonten info dening sekolahan, pabrik sarung tangan malah karyawan, Bu. Walah, sik pabrik londalan kae to. Nggih, Bu, leres. Bune jusono praine ora, Nduk. Kantosipun wonten, Ibu. Mangke cobi kula nyuwun pirsa dening pimpinanipun. Oh, ya ora apa-apa, Nduk. Kula budal rumiyin nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Nduk, muga gek ketompo. Nggih, Bu, matur suwun. Bu, aku njaluk duit awak dolan karo kancaku. Arep nendi to? Wis ya hene, wis arep magrib iki lho. Ya dolan karo kancaku sedilokmu en. Walah, iya ora wengi-wengi nek bali ora elok didelok tanggane. Ya wis sama aja, Bu. Ya, Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Wis bali to, Nduk? Kepiye nek golek kerja? Inggih, Bu. Wah, jan kesel tenan. Wonten-wonten kerjaan ingkang kula lebeti, Bu. Oh ya wis ra apa-apa, Nduk. Nek rezeki ora bakal ning ngendi, kana gek leren-leren terus adus bar pi maem. Inggih, Bu. Alah, kulit salak. Assalamualaikum, Bu.
Oh, wis bali, Nduk. Sampun. Dek Arimbi kalian dek Sinta telepon deh, Bu. Ngopo to arep golek aku arep kene duit ah. Ih, kok sewot banget sih kowe iki. Wis padha padu wis gede kaya kucing karo tikus. Dek Sinta kuwi lho, Bu. Ih, malah nyalahke aku. Lah, Dek Arimbi datang pun di, Bu. Kok mboten-mboten. Mau lemuni arep dolan karo koncone sedelo ngono, ning ketok saiki durung bali bocahe. Lho, Bu, sampun dalu lho menika kok dereng mantuk-mantuk to. Coba Dek, ditelepon Dek. Wah, ya sik, Mbak, tak telepon dhisik. Piye, Dek? Aktif ora? Ora diangkat iki, Mbak. Paling HP baterainya entek. Ya wis ditunggu dhisik wae. Andi, bocah itu. Wayah semene kok urung bali ya si Arimbi. Wis ana kabar durung? Oh, nih Bu, jenengan nang sare mawon dateng wingking. Inggih, Ibu sare mawon. Ya tak suruh sithik ya, Nduk. Kok digoleki ajene. Wis dikabari dong kancane. Wis, Mbak, aku wis telepon putu karo Tarin. Ananging ora mbek Rimbi. Ayo ngendi bocah kayak iki ya Allah, marake pikiran bae. Kok ana suara motor ya? Nih. Sopo kae? Wah, wani-wani. Jalanan iki, boy. Wah. Jam piro iki? Sopo kae mau? Kancaku kok. Kanca apa kanca? Kanca. Tenan. Ora percaya. Iki amene balik bengi karo calanang ora apik, Dik, didelok tangga-tangga. Lha kan aku cah enom pengen dolan-dolan refreshing ngerti ra? Kowe iki di sekolahne malah kaya parungi-wengi. Arep dadi apa? Arepmu, Mbak? Iki lek dikandani kok. Jujur oh. Kayak mau yamu to. Tuh. Jujur oh, tenan. Heeh. Sekolahane apik-apik malah pacaran. Rabi wae wong. Iki ra mesake karo Mbak Kinan po. Awan nganti sore kerja, Dek, kok kowe men sregep sekolah. Aku ki ya kesel ya, Mbak. Lah Mbak kan penak kesel saya gak duit. Lah aku kesel ya saya mikir. Kowe iki lek dikandani malah meweri wae. Ya wah, boy. Wis pinter kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, kesel banget aku. Lah ono apa ta, Nduk? Aku mau dihukum ora oleh ngaso, mergane aku ora ngara PR. Lah kowe iki kepiye to wong sekolah kewajiban iki sinau. Kok PR ngasih ora digarap sing tak pikir ki apa? Ya wis tak pikir anang tak pikir ki sesuk lek kok. Makane dadi bocah iku sing sepiti. Iya, Bu, aku nang maneh. Kae nandhok dadan ning pawon. Alah ndok meneh lawe. Nek ora kuwi ya tahu tempe kaya ora ana liyane bae. Jadi apura ya dari ibumu, duitnya digocake liyane, dienggo bayar listrik, dienggo bayar banyu. Ibu arep njaluk Mbak Kinan 4.000. Wis tak ngamsek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, Mbak saking pundi? Malah iki mau teko tes wawancara ning pabrik sarung tangan. Iyalah jebule ra ketompo. Lho, lah kok saged? Lah jebule akeh sing daftar. Ya pun Mbak iso meleh daftar. Nah, enggak wis aku tak dikek bar aku tak maaf. Ya wis. Yalah, apa lakonku? Kok kanca-kancaku kantor padha seneng anggonku kerja.
Aku yo arep nindakake perkara ala. Mau yo dudu aku sing nyolong. Nanging kok bisa yo ana ning tasku? Duh ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kan apa toh Mbak kok pas Surya Restoyo melas nih? Mau kita, Dik. Aku ki diarani nyolong karo kanca kantorku. Nah, kok sakit Mbak? Jadi aku ki ceritane ki pas neng kantin. Nah, terus moro-moro ki aku dikon buka tas. Lah kok ana barang sing dudu dhuwitku ning tasku iki. Nah, kuwi barang apa tuh Mbak? Kae lho, Dik, koyo dompet kartu kae lho. Padahal kan aku ora duwe koyo ngono kae. Oh, dompet kiri-kiri itu toh. Walah. Yo ora apa-apa, Bu. Ingkang sami dawaken kan dikatah. Mboten menapa-menapa. Dikatah kok ingkang percaya kalian kula. Ya bener kan kamu Nduk. Sing sabar wae, nek rezeki ora bakal ning endi. Iya, Bu, amin. Matur nuwun nggih, Bu. Iya. Bu, kula budal kados gamelan rumiyin sareng kalian Mbak Kinan nggih. Ya, hati-hati ya, Nduk. Nggih. Kula budal men nggih, Bu. Nggih. Ya. Sapa dalem. Ya. Hati-hati ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung ra udan, Dik. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Bella kok cepet banget nandang Bali? Piye nggih, matur kalian Ibu. Piye-piye kene among. Lerena sike tak gaweke wedang sithik ya. Nggih, Bu. Piye ya sik matur. Bingung aku. Aku dine ibu nganti loro ati. Ki dembe sike, ki alon-alon matur karo Ibu. Kula bingung, Bu. Ana Bu. Saderengipun kula nyuwun pangapunten kalian Ibu. Kula menika di PHK, Bu. Bella, kok iso? Nggih, amargi kantor kula menika bangkrut, Bu. Dadosipun karyawan di PHK setunggal-setunggal nggih kados kula menika. Walah, ngono kuwi to, Nduk. Ya wis ora apa-apa, sesuk nek rezeki rak ya teko meneh. Bu, amin. Ning di maneh lek ku nglamar, kabeh nggon wis tak tekani, tapi kabeh nolak. Emang nasibku amung lulusan SMK kalah kalau si lulusan sarjana. Halah. Sesuk maneh sing luwih hemat yo, soalnya Mbak Kinan ki badhe PHK. Insya Allah ya tak usahake untuk gawean cepet. Lah dalah, Mbak Kinan dipecat toh? Iyalah, ngene men nasibku yo. Kok iso dipecat ki piye to, Mbak? Mesti Mbak Kinan sengaja to, soalnya wis emoh ngragati ak dhewe. Pokoknya aku mah nek hemat bendinane wis kurang kok malah kon hemat. Aku ra iso teneh kok nek dolan karo kanca-kancaku. Nyelelakan kok kaya ngene. Aribi, ora pareng ngono kuwi matur karo Ki Mbak jenengan. Kinan. Diparingi ujian saka Gusti. Jian kok mendino. Astagfirullah. Bu, Arimbi kuwi aja dimanjakne ndelok malik bangkang koyo ngono to. Ora oleh ngomong ngono kuwi karo Ibu.
Wis rasa rame iki wis bengi, ra elok dipoki tangga. Nggih, Bu. Kinan, dalam. Aku arep nyenang sepatu irungmu, Mbak. Dek kuwi kecemplung sampai Pak Radi. Bu iki ngopo nek sampe Pak Radi? Lah aku diubur gendeng, Mbak. Aku masem tenan kok. Ono wae iki ngopo Yoan? Kono jibukan ning kamar kae. Ono ireng kah? Iya, Ora jibukan. ora mbok tuh, Pak. Ora, ono. Oke. Sini kita, Mbak. Kuwi. Oke. Bu, aku njaluk duite nggo piknik. Piro ta, Nduk? 2 juta wae. Walah 2 yuta, ibu ora duwe ya nek 2 yuta. Lah, pelit ta ibu ki? Tenanan. Lah iki gelange ibu to. Kene tak gedekne wae tak nggo piknik. Aja Nduk iki genang sik mari wis Yo lah nek yo dibakar. ora. Tenan duit 2 juta nek ora kene tak gedekne. Ya Allah, Gusti, paringan kula sabar ingkang jembar. Ibu, wonten menapa menika? Lho, Bu, napa, Bu? Mbak, aku tak menyang golek gawean dhisik ya. Mbak Kina nang omah wae jagani ibu. Iya, ngati-hati ya, Dik ya. Iya, Mbak Kinan. Bu, kula pamit cenien nggih. Ya, hati-hati ya, Nduk. Ngati ya, Dik. Inggih, Bu. Bu wonten dalem nggih, ampun dipenggali. Tungakno mawon kula enggal-enggal angsal damelan saged tebus gelang saking suwargi Bapak menika wau. Ya, Nduk. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mbak. Bu. Waalaikumsalam. Lho kok ketok seneng banget ta iki pasariane ana apa? Hehe, kabar gembira untuk kita semua. Iya, kayak kulit manggis karo kae lho le nyanyi jan. Alhamdulillah, Mbak, aku angsal gawean. Nendi? Ning toko bangunan cerak sawah kae lho. Ulah gaweanmu apa ning kono? Aku bagian sing nyateti barang-barang kae lho, Mbak. Lumayan gajine iki. Lah terus kapan sik mlebu kerja sesuk? Aku sesuk mlebu shift awan, soalnya kan shift-shiftan, mulai shift awan sampai shift wengi. Dadi aku iku budale saka awan nganti wengi bar magrib. Oh ya sing hati-hati ya iso nek balik bengi, soalnya kan gue cah wedok to. Siap, Mbak. Mbak, ana ning omah ana lawuh, Mbak. Ana, aku kan goreng tempe. Nanti ini bocah kira mulai-mulai. Kamu tuh telepon aku enak. Sin, ajimu nang ngendi kok yang meneh durung bali? Ya yo Bu, coba tak telepon dhisik maneh. Ora diangkat ya, Bu? Walah kok ya ora diangkat ya semangang Ibu iki. Inggih Bu, kula mundhut pirsa kalian kanjeng-kanjengipun. Oh iya, kita lihat ning jero sithik ya. Nggih. Wah, nggak diangkat. Skip nendi aku di jamnya ini orang mulai-mulai. Nanti apa? Ya marah. Yes.
Piye Dek, wis ana info rong? Kurang ana Mbak. Wis jam 10 lho iki. Bocah ini ndi to asino ki? Anu Mbak, aku mah wis telepon kabeh kanca-kancane ku ora ono sing ngeru. Yo, mari pikiran ya bocah iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kula bantu matur. Kula kan sampun datang ibu guru. Kali kelas sekian di. Ananging ngendika kok dekane nggih menika mboten mlebu sekolah ikang pinten, Bu. Walah, Narimbi, ora butuh nang dino. Ora kena ndi to bocah ki. Wis. Lelakon apa bocah ki? Halo, Mbak, ono info. Salam dhisik, Sin. Iya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Kepiye ono apa? Nganu, Mbak, aku iki mau weruh Arimbi boncengan karo cah lanang. Nanging Arimbi ora nganggo seragam. Walah, nang endi lehmu weruh, Sin? Ning cedak toko bangunan sanding nggonku kerja, Mbak. Loh, Arimbi loro, Sin. Ora ngerti aku lek iku, Mbak. Wis yo, Mbak. Aku silak kerja maneh iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arimbi anakku cahayu, sedang ngendi nang pondok. Kok ya ini lagi balik? Iki sekolah ndi? Bali 5 dino lho kowe kuwi. Bareng apa kowe? Ya Allah, Dek. Allah, ora seboto kowe, Dek. Oh, dadi apa kowe? Nek wis ngene iki ya apa? Bertanggung jawab ora? Kira-kira. Aku nyen pangapura karo ibu, karo Mbak Kinan, Mbak Cinta wis dadi anak durhaka, ya pangapura nggih Bu. Wis saiki wis rasah di gawe ribut. Saiki sak dhewe mikirke piye carane pihak kono gelem tanggung jawab. Ya ora guna kowe iki beban, ngerti ra? Wis ngene wae, ya lek pangapura. Arep nendi tanduk kok yang mene wis adus? Iki lho Bu, kula badhe pados padangan. Walah ning endi to? Kalau ini kula pados. Assalamualaikum, Mbak. Bu. Waalaikumsalam. Ngopo kamu ki kamu? Assalamualaikum, Mbak. Bu. Waalaikumsalam. Oh, lah kok seneng banget. Tong griya iki untuk wong ngono. Ngali. Kalau digas kok. Nah, kula nggih. Di luar skrip. Hai. Kapan aku? Kowe arep maem, kok ya. Tapi kowe tak ajak
jagongan sih. Soalnya arep iklan kulit manggis.